Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada yang lagi hancur, berkeping-keping. Hatinya itu bagaikan dihantam meteor. Ya, orang meteor garden loh ya. Bagaikan dicambuk, dicacah-cacah, dirica-rica. Tapi kenyataannya ya ngono kok bar tangisan ngono kok alah gak iso turu. Dedek Ica itu semalam itu bubuknya jam 3 menangis bombay. Seharian iki emang galau, tapi aku sebagai sarjana psikolog S7 ya toh, sebagai jadi menerima curhatan siapapun yang nggak ada teman curhat. Jadi kita kan mengangon alias apa yang jenis bahasa ini mengarahkan, mensupport dan harus semangat melangkah ke depan. Sini menungso guys, hahaha ning ngarep kamera belum tentu baik-baik saja kan ngono toh. Dalam arti kan kehidupan memang seperti itu, tapi kan hidup itu harus tetap melangkah maju ke depan ya toh. Jadi dia ini setelah ento info, jadi dia ini mak deyar seperti tersambar petir cara ngono guys, jadi perasaan ora wong aku ki ora nyebut kok suara omong kowe piye kok. Aku lah gur ngomong iki cuma menemani dhek gitu lagi tersambar petir atine maksudnya. Tapi mau Ica ndek kalau ketuung paling yo aku enggak mau makan. Paling gulung-gulung nek iki kondisi dhek entuk info ngene iki apa jenenge neng kono mesti wis gulung-gulung klesetan kae gidru wis mesti piye wis ngandani aku mas iki nganu apa jenenge Ica Barbie kembung ngapa jenenge klesetan ngene mesti piye info aku. Mas Mbak Pian gerak nangis apa cet kowe? Roh rek aku iki ngerti rek. CCTV. Lah nek kowe CCTV ku akeh Ica. Wis sak polahmu ning ndi lah aku roh. Ngono, tapi ya seperti itu guys. Semoga nanti bocah iki apa jenenge ke depannya nanti sukses, maju, duwe masa depan ya toh. Amin Ca. Seperti itu. Ki nanti Mas wong cah iki lho, gila. Gak kudungnya aku. Nggih kudung Ca. Ngono. Kita tak duwe Ca. Kan iki ning omah dhek. Wah iki kuncirane iki luwarang guys, kuncirane. Amit-amit jebang bae sak melarat-melarate wong ya jenenge kuncirane apa wis jenenge gak se kreatif Ica gak enek, sing ngungkuli kreativitas Ica gak enek. Lho, kaya bisa ngono ini. Petau. Sing di Jakarta? Masa tahu? Tahu deh. Aku gak ngamatne malah. Tahu kae. Lah kok apa wis jenenge cangcut e tinggo kunciran rambut iki. Berarti lho, kuwi kunciranmu apa cang? Kuwi cangcut e caku ngono. Ya tapi sing pakanyar ngono kuwi lho guys, tinggo kuncirane bisa dapurane. Sak kire-kirene wong kuncirane ora gablek ngono. Modelane. Ki sing sewengi gak apa jenenge menangis. Sok tegar nih bos. Setelah itu info langsung dia mak jedar. Nah, apa lah aku nyanyi kok Iki kenapa gojloknya? malah nangis sih lho. Piye bocah iki? Lur sing gojlok iki lho sapa? Melangkah ke depan, Sa. Melangkah ke depan. Ngono. Justru ki didoakan semoga nganu apa nih jenenge? Wes, sudah bahas. Aku ora bahas kok. Semoga ini sing terbaik. Lucu bisa. Lah yo sok menang sih. Piye lah, Cak?
Ceramah lagi semoga samawan ngono. Jadi mendoakan sing terbaik. Ini Ngono. Kok malah apa jenenge? hancurnya harapan. Menangis Bombay. Sing menangis si sapa? Motom. Wes Mas kok Ngono. Fokus mengarep piye carane kowe di masa depan, piye carane kowe iki iso ngadeg ning sikilmu dhewe, iso mandiri, duwe bayaran dhewe, iso gawe omah dhewe kok sing tak warahno kae, iso tuku lemah dhewe suatu saat nanti kuwi cita-cita. Dan kuwi cara mono ki apa waiting list, apa jenenge? Wishlist, waiting list apa waiting list ngono kuwi. Wis ngono kuwi lah cara mono. Impian nang utekmu cara mono mbok isine ngono aku engko besok kudu sukses, aku kudu apa jenenge? Kudu apa jenenge? Maju, kudu apa jenenge? Apa wi? Ya ngono kuwi mau, masa depan yang cerah. Ngono. Saldone miliaran. Wah, tolong M to BCA prioritas kok. Lah kan bener jerimu kowe nganu si anake CEO ya bener wi saka keluarga wo yo ne. Wo gendruwo. Kuwi bener. Kowe kok kan terus dijemput apa jenenge nganggo mobil tangki. Kan ngono to. Cara monone. Maka tapi ra bocah, tapi sesuk wis mulai Saiki kowe galau oleh, tapi sesuk kudu wis ilang. wis ora mau untuk saat ini Ceromo seket dek bengi karo sedina ki mengkan aku kan yo nganu to. Gak nganu kowe piye-piye to. Ceromo kan mergo kene kan memahami oh ya wajar sih galau lumrah. Ngomong apa mampu perjelas. Maksudnya wis lumrah ngono. Yang penting kowe mendoakan yang terbaik. Ngono, mendoakan yang terbaik. Wong nek ndongakne wong kuwi nek ndongakne wong apik, kuwi baleke apik. Ngono. Padha halnya kowe iki mendoakan mbokmu, mendoakan pakmu, ngono kuwi. Dadi Mas yo makmu Suparti kuwi asolole gidal-gidul menul-menul geal-geol. Wong iki ngono kuwi harus tetep mbok doakan. Kowe nek wis berdamai, maksudnya kowe nek wis gelem ndongakne wonge, maksudnya kowe gelem berdamai. Sepentinge apa? Urusane wonge ya urusane wonge. Urusanmu urusanmu. Tapi cara mana tugasmu sebagai anake tetep mendoakan. Ngono. Engko lak rezekimu lak ngene ta. Bul ngono. Lho nek mbok omong cara kaya lha wae ngono kuwi jek gelo apa ora Mas karo mae. Cara tek aku ya. Nek kayak aku. wis tak kota. Aku mbek tekoki ndang aku mbek tekoki lha wae ngono kuwi karo Mak Suparti minal minul geal-geol midat midut ijek gelo apa ora. Nek apa jenenge krungu memangnya jane wis gak gelo awale. Lah basa nganu jebule kowe gak nampa ngono kuwi gak nek gelo gak tapi kaya enak rasa kecewa sithik ngono enak. Tapi terus apa terus wengko terus gething Mas gak. Tapi aku tetep sesuai prinsipku kuwi mau. Dadi cara mono kaya aku kuwi cara kon sak omah karo mak aku gak iso, gak kuat, gak sanggup. Ngono. Nah aku pribadi lo ya, makanya karena dhisik mak wis tak kei pilihan soalnya metu ke omah berarti wis gak iso mlebu omah ngono. Lah besok nek seumpama suatu saat wong mulih mbuh karo Pak Kancil, mbuh karo sapa, mbuh karo kowe berkata sapa ngerti. Lah kan karek kowe samono. Kan gak ero. Lah wis wong ngene iki gorisane mensupport sak mampune dan
sak isone ya ora ke ya. Betul. Tapi nek masalah untuk sak omah wi aku wis gak sanggup. Tapi aku tetap mendoakan. Tetap dongane muga-muga Mak Suparti ning adoh kono ning Jakarta sing minul geol midat midut kuwi sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Ngono cah. Mbok lho wong sing gak memeh kenal karo aku terus mari ngono terus oga apa wis jenenge oga terus mungkin dadi oga kasarane oga kenal lho kuwi tak dongakno apik kok cah. Tetep tak dongakno. Lha aja meneh sira wong tuwa cah. Ngono lho. Wong sing memeh kanca dari kenal terus akhirnya dadi awale kenal dadi gak kenal kuwi aku jek ndongakno apik kok cah. Tak dongakno sehat panjang umur ngene. Nek aku wonge modele cah. Nek wis lara ati kuwi nyepuroni tapi untuk apa jenenge kuwi akrab berdekatan kembali kuwi aku wonge gak iso nek aku tapi nyepuroni mendoakan tapi nek kaya untuk berhubungan lebih dekat dan lain sebagainya gak iso wonge aku ngono kuwi ngene mbok karo pakmu lah aku ya mendoakan muga-muga pakmu sehat Pak Kancil panjang umur murah rezeki ngono kuwi ya mendoakan sing apik-apik ngono. Dadi tugasmu sebagai anak kuwi mendoakan wong tuwa. Mbah wong tuwane kuwi sak rupa-rupane, sak kelakuane masih kaya apa ya bener. Sing durhaka kuwi memang gak gur anak cah. Wong tuwa ya durhaka. Ngono. Tapi sebagai anak kowe ya kudu iso nglenggono ngono. Egomu kudu mbok selehnya. Untuk saat ini mungkin kowe go iso, untuk saat ini mungkin ya. Tapi untuk kedepannya kowe kudu iso. Ngono didongakne. Ngono kuwi. Tapi kowe yo sing paling penting adalah uripmu dhewe. Masa depanmu dhewe. Karena sing iso nggarai kowe sukses yo kowe dhewe gak adoh sangka kehendake Gusti Pangeran Gusti Allah. Dadi kaya kowe saiki kejadianmu sing kowe saiki ngene iki, kowe posisimu sing seperti ini, kuwi lah ya wis kehendake Gusti Allah. Ngono. Wis atas kehendake Gusti Allah. Kuwi ngono kuwi. Diterima, ikhlas ya Mas ya kuwi gak gampang. Nek aku ya Mas ya aku rong tau nglakoni kaya apa sing mbok lakoni, tapi aku mudeng ngono. Roh lah terus saiki sing mbok rasakne kuwi nang atimu iki piye ngono wong-wong iki ya paham ya kaya. Paham. Ngerti. Tapi kan gak iso di nganu Cak, gak iso di apa? Wong kowe malah wis dikei petunjuk iki karo Gusti Allah ijane. Nek kowe mikir positif, no kowe iki malah dikei petunjuk Gusti Allah malah. Oh, ternyata sakmene ngono. Cara mono kowe iki sak gelas, kono sak sendok ngono cara mono. Apa nih? Nganu ne, maksudnya iki Mindset ya? gak mindset. Takdir. Jatahe wis sakmono. Iya, maksudnya iki ngene lho. Maksudnya iki jomplang. Ngono. Kono cara mono ki sak gelas gede, kowe iki gur sak sendok. Walih aku meneh ngomong. Dadi ki kabeh kuwi wis jomplang nganggo banget. Oh, sing kuwi to. Wis kenjomplangen. Dadi wis iya, cara mono gak nganumu. Kowe kudu sadar diri wong trahya kowe iki kowe rem melarat cara mono. Ya kudu menyadari. Dan lah ngono. Kowe kudu menyadari dan kowe ya roh dhewe gede dhuwur ayu ya ora Iya. nah ngono lho kadoan ngono Tramono. Dadi pokok ki saling mendoakan ngono ya kowe aja menaruh kebencian karo siapapun aja ngono ya koyo nek aku karakternya ngono nek kowe kan sing roh kowe dhewe. Nek aku wonge ngono kuwi karo siapapun sing pernah nglarani, sing pernah ngecewakne, nyepurani aku wonge. Tapi nek kaya untuk akrab kembali kuwi wonge gak iso. Tapi sing penting
mendoakan kene yo gak ndek masalah apa-apa, kene yo gak ndek pikiran elek apa-apa karo kok siapapun cuma kene pokoknya mau positif apa jenenge mencoba positif ngono. Dadi pikiran iki disugesti apik positif ngono. Cara mono. Dadi kowe kudu mulai membuka diri. Maksudnya aja dendam-dendam karo Mak Suparti sing ayu dhewe, kimplah-kimplah nek mlaku gleng. Omah ki urek kabeh. Aja buri, Mas. Aku ki guyoni kowe ki lho. Nek lungguh ki ngene ta. Ngene yo lungguh ngene. Ngene ki ngene iki nek nang kasur kono. Ogan gak kemono nge. Wong lungguh ngene gak iso. Dadi lungguh ngene langsung ngene mak jelek. Nek gane tukaran karo aku perkarane wong senengane nganggo daster endek. Oh, jadi bahas. Oga Mas iki tak tukokne shot wong gak gelem gawe kuwi kan. Kowe gak gelem ngono kuwi aku ki guyoni kowe maksude. Kuwi ngono kuwi ya Mak Parti ya. Sehat-sehat ya Minu. Alah wayune iki lho meglah. Pemenah nek apa jenenge paketane teko ya kaya. Paket engko nek aku lunga ngono bayeh ngae karo endek wis kaya Nikita Mirzani ya. Nyawet. Motoran ngajak dhisik tuku apa ngono Mas. Wedene bayu. Masuk ta Mas karo ndek. Pokoke kene iki kathok ndek nek mergo kan wong lemu kan gawe klambi-klambi kan senengane kan sing nyaman ngono lah, tapi kan nek gak seper kan ya sarung to. Ngono. Saya ketok gudi sikile. Walah sapole diblekne cengeleme bongko Mungkin tole gudi. Ngono kok ya. Ya Mak Tio ki lho tak kandhani anak wedok iki tak kon aja dendam, tak kon ndongakno. Tapi kowe lah yo aja apa jenenge aja ngomong karma saru. Mosok wong tuwa malah anake dikarmak-karmakno. Wi gak pareng gak oleh dosa ngono. Dadi sebagai wong tua sampean yo aja ego nemen-nemen, aja rumangsa bener yo alhamdulillah matur suwun wong-wong iki wis dilairno ning donya alhamdulillah masyaallah. Tapi sampean yo aja lali dalam arti iki nek aku no wis iso mikir ya, maksudnya kaya sampean sing diingi kuwi cetem ngono iki sangat amat tidak pas dan tidak patut. Dhisik sampean pengen duwe anak wedok, mbok gonjot ae ben sampe duwe anak wedok. Ya to, basa lahir wedok. Maksudnya ki digenjot niate lho. Digenjot niate ben apa jenenge duwe anak wedok. Jaremu nek urung duwe anak wedok urung wis ngono lah basa duwe anak wedok. Mbok tinggal minggat. Temandangan wis gede, urung sampean somono kayak kasih sayang sing luwih malah mbok dongakno entuk karma dan lain sebagainya. Ngono kuwi gak oleh, gak pareng. Sampean lah ki yo aja dendam ngono iki gak oleh. Dadi sing dosa ki gak gur apa jenenge anak. Mbok yo dosa padha ae. Saling introspeksi lah Mak Comono. Aku yo gak nyalahno, yo gak benerno. Comono aku yo apa enake ngono ya. Maksudnya omongane kok ndak aku klero. Wis ngono Mak ya. Wis ngono sekian dan terima kasih. Berarti Car tau pernah ketemu ya? Kowe wis tau petok Makmu lho. Belas. Loh. Mosok belas? Biyen Iya, pasti pertama terkutuk kayak minggat iki wis kae budal. iki. Loh. Wong kayak tau mulih to candi sik. Iki wis budal ono Loh, kae lo cak SMA wonge tau mulih barado lho Mak. Mau jelek. Oh, sen aku kelas piro SD sing mulai seneng tak adol omah kae terus esuk iki jam. Oh, mbok nang omah pirang-pirang dino to gak sedino kuwi. Kuwi nang omah pirang-pirang dino kuwi. Tapi kan aku nang maetan terus jarang balik ngulon. Oh, iki sing ngopeni Mbah Sum karo Mbah Marsam. Sing ngopeni iki Mbah Kliwon karo Mbah Sum karo Mbah Marsam iki. Yo no. Wong iki sing ngurusi sing genah sing jelas ki Mbah Mbah Sum karo Mbah Kliwon asline. Dhisik wong bulurah kuwi dhisik gumun kok. Walah Mbah wong masak kok sakmenake apa ya entek ngono.
Kan kecili aslinya sing ngempet gendongi ngempet Mbah Kliwon. ngindit ki ya Mbah, maksudnya ya pakane Mbah Kliwon, Mbah Sum kuwi sing genah. Karena kan pakane mergawe apa-apa sing ngurusi kan Mbah Sum sing ngombahi gombale apa kan ruwahe Mbah Sum. Masak Mantan bojone Mbah Momong sing ayu dhewe megloh. Swargi. Saiki wis gak enak. Swarga kanggo Mbah Sumiati, guys. Al-Fatihah kanggo Mbah Sumiati. Foto-fotone sayang. Wih, tenan wih. Nek wadang wih, guys ya. Kowe ngerti ada Sego beras. sego tiwul sego kuwi ning tuwampah kae kuwebak. Sak tuwampah kuwi jek nganggo ada sego cething ki lho. Kuwi jek Ngono, rong sing koyo cething tumbu, sing kok koyo- tumbu. Kuwi jek rong cething nih gak telung cething kuwi ijekan. Lah semangan wong akeh. Dina berarti- Berjil badokane sak ndayak tek. Ayo kan bisa leb-leb ae. Panganane wong untal-untalane Iya, gampang. aku bar mangan jaluk manganeh, bar mangan jaluk manganeh. Pangan untal-untalane kan gampang maksudnya gak sing kudu iwak kudu apa gak dikek Sambel. cekekan nganggo sambel ngene seneng wisan. Ceromono seperti itulah dhisik ya Tremono. Wis pokok kabeh wis pokok sehat lah guys ya, panjang umur, murah rezeki pokok nek enek klera-kleru ini sepura iki muga-muga saking kok kedepane bangkit Amin. sukses maju buat kita semuanya tanpa terkecuali dek keluarga kene sampean keluarga Kertosono keluarga semuanya tanpa terkecuali ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah maju kak maju ala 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 jegalo galo itu ya.